Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Afdhalus sholati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa amalan wa ikhlasan wa qabulan amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du faqala al-muallifu al-imamu Ibn Qasim al-Ghazi wal imamu Abu Syuja'in rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Kita yang syarahipun faslun utawi iki iku njelasaken fasal suci. Faslun utawi iki iku jelasaken fasal suci. Hadza faslun fi adati mubtilatis sholati ing dalem jumlahe pira-pira perkara kang batalaken salat. Walladzi lan utawi perkara yubtilu kang batalaken apa alladzi as-sholata ing salat. Wonten bihi boten. Walladzi lan utawi perkara ana sebagian naskah ana bihine. Ana bihine macane walladzi yabtulu bihi as-sholatu. Macane as-sholatu fa ila yabtulu. Ya. Tapi sing paling macem niku nggih langsung walladzi yubtilu as-sholata. Walladzi lan utawi perkara yubtilu kang batalaken apa alladzi as-sholata ing salat. Ahada asyara iku 11 syai'an opone perkarane. Suci-suci ya. Fasal ini menjelaskan perkara-perkara sing saged mbatalaken salat. Ya sebagaimana winganane kae wis bahas rukune salat, wis bahas nggih sunah-sunahe baik yang hayat maupun abad. Nggih, terus wis bahas apa malih sunah-sunahe nggih pun bahas kathah tentang sholat. Lagi termasuk ya syarat sah, syarat wajib sampun ya. Lagi kudu ngerti perkara-perkara sing ndadosaken batale sholat. Iki kudu sampeyan hindari ketika di dalam sholat. Kok nglakoni salah siji dari perkara niki, maka sholate saged batal. Paham nggih? Ya. Ana 11 perkara. Apa ae? Siji al-kalamu rupane siji ngomong, berbicara. Al-amdu kang jarak. As-sholihu kang cocok. Li khitabil adamiyina kagem ngomongi anak Adam. Jadi sing pertama adalah ngomong sing jarak, nggih. Ngomong sing jarak, terus yang cocok nggih ngomongi anak Adam. Nah niki wonten teng setunggal hadis inna hadzal sholata la yasluhu fiha syai'un min kalamin nas. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad SAW wonten teng Sahih Muslim ngendikan salat iki nggih ora cocok ning kagem salat iki sesuatu sing sangka omongane manusa. Artine ya iki iso mbatalaken apa salat, ngomong jarak nggih niku saged batalaken salat. Lah sing dimaksud ngomong niki ora kudu ana beberapa kata, beberapa kalimat. Wis mangan durung, ora kaya ngono kuwi. Ya kaya ngono kuwi ya pancen batal ngono kuwi. Sampeyan ning jero salat terus ngomong-ngomongan kaya cah cilik-cilik ngono iku. Apa ngelingno aja ngono iki batal nah sampeyan ngono kuwi. Dadi ning jero salat ana kancane dolanan nggih ya mlayu-mlayu ambek sedekap ngono iku salat sedekap. Terus dielingno ambekan kancane sing padha ning jero salat iki. Ya aja ngono kuwi. Iku batal iku salate. Lah sing ngelingno iki batal mboten? Iki batal padha wae. Nggih. Ya. Lah sing dimaksud ngomong ngucap niki nggih iku an-nutqu walau biharfaini.
ngucapno sesuatu meskipun dua huruf. Ya, meskipun apa dua huruf. Ora kudu ngomong akeh ngono, aja ngono, gak kudu ngono. Meskipun apa dua huruf. Senajan gak mahamke. Ya, senajan ora mahamno. Lah engko nek diwaca panjang, matnya iku mat panjang niku ya padha ae dihitung satu huruf. Misal ba panjang ya ba, iki ba sak huruf, mate iki sak huruf, dua huruf. Nah, kaya ngene iki saged napa mbatalaken salat. Paham? Ya. Utawa sak huruf tapi mahamno. Sak huruf tapi napa mahamno. Teng bahasa Arab niku unik. Ana satu huruf tapi iso mahamno. Nah, ning Indonesia, ning Jawa misalkan ya nggih, ya ngono ta paling sak huruf iku. Ya, itu pun ya nek ditulis huruf gedhe ya Y B A. Tapi ya nek ning Arab kan sak huruf tok. Nah, ning Arab niku kathah perintah-perintah nggih yang terdiri hanya satu huruf. Contohnya ti qaf tok harokate kasroh. Iki sak huruf mboten? Sak huruf. Nah, sampean salat terus bariku ujug-ujug ana wong ameh kepleset sampean ngomong ki. Ya ana wong apa ana maling ameh njipuk bondone wong no. Ki. Ujug-ujug ngomong ki. Ki artine apa? Njogo ngreksa. Waqo yaqi. Ya ki. Njogo sira. Ngomong ki. Njero salat batal. Ya sak huruf meskipun sak huruf tapi napa mahamaken utawa ai ya paham sira wa ayai ya paham utawa sadar nggih. Terus malih ana ro iki sangka roa ya roa ya ro lihatlah. Ya, dan itu ada banyak kalimat-kalimat sing kaya ngoten niku ya sing napa jenenge fi'il amare iku trimo sak huruf tok niku kathah niku teng bahasa Arab. Nah kok ngomong kaya ngoten niku ning jero salat meskipun sak huruf tapi karena mahamaken maka bagaimana batal boten salate batal. Tapi ya ana pengecualian, di antarane pengecualian niku napa ya nek misal di sampean salat ya cukup ditimbali Kanjeng Nabi ya kok ngene iki wajib jawabi Kanjeng Nabi saknalika ya niku ora apa-apa ngoten ora betalaken ya iku diantara pengecualian tor al-amdu tor jarak nggih jarak ya jarak tor ngerti nek haram lah iku saged batalaken salat tor ngerti nek haram dan sadar nek iku ning jero salat ya tapi nek ora jarak ngomong kok ora jarak ujug-ujug kepleset lisane nggih maka nggih mboten batal utawa ngomong tapi gak ngerti nek iku haram gak ngerti nek iku batalaken maka ya mboten batal. Tapi ku mau nek sithik nggih nek sithik nek akeh ya nek ngomong kok akeh jagongan salat tapi jagongan kaya ngono kuwi mbah iku ngerti nek iku haram utawa gak ngerti nek haram ya tetep batalaken salat. Terus as-salihu li khitabil adamiyina ya sing cocok kagem dawuhi anak Adam ya artinya kok misal ngomongnya dengan Al-Quran ngomong Al-Quran yang juru sholat terus ucuk-ucuk ngomong Yasin wal Qur'anil Hakim maka kalau ngenten nggih boten batal. Lah kok misal ana ngeten iki macane wis diwaca Quran tapi niat maca Quran tur niat mahamaken wong niat maca Quran tur niat mahamaken tiyang. Contohnya ngeten. Ning Quran iku wonten ayat ya Yahya khudil kitaba biquwwah. Hei Yahya ambillah kitab biquwwah dengan kekuatan. Lah iku ketika sampean salat ujug-ujug ana kancane sampean ngomong
Kang kitamu tak sileh ya. Terus sampean jawabi, tapi niatnya orang memahamaken tok gak ya, tapi niatnya ono niat maca Al-Qur'an. Ya ono niat maca napa Al-Qur'an. Nah, iku terus sampean ngomong ning jero Quran, ya Yahya khudzil kitaba biquwah. Kaya ngoten ra batal. Gak apa-apa. Nggih, paham mboten? Tapi nek niate mahamno tok niku nggih saged batalaken. Dadi niate maca Quran. Utawa nek gak ngono ya, ana nduk biyen niku nggih wonten kisah niki saya masyhur banget. Nggih. Ana tiyang ngimami sing diwaca surat sing wonten ayat fa idza hiya hayyatun tas'a. Iki ana maca sing diwaca surat Toha. Ya, surat Toha niki ngisahaken di dalamnya itu diantaranya ana kisah Nabi sinten sing gadah tongkat terus iku Nabi Musa, Nabi Musa. Ya. Nah niku ana wonten critane ngoten. Niki imame iki tekan ayat fa'alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Nah diterjemahno artine iku para penyihir-penyihir iku qala alqiha ya Musa fa'alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Qala khudha wa la takhaf samai tuhasiratahal ula. Oke. Jadi ceritanya Nabi Musa nggih dikon nabian ya, di iki adabe para penyihir nggih para penyihire raja Firaun nggih. Nah niki sadurunge nglemparno. Jadi iki wis duel ya ceritane ngoten wis ning ring pertengkaran ngoten. Nah, para penyihir di hadapan Nabi Musa. Nah, para penyihir iki wis nggo tongkat Nabi Musa iki nggo tongkat. Terus badhe niku para penyihir iki niki nateng ayat sanes niku disebutaken wahai Musa ya izin sik. Wahai Musa sampean sik sing lemparno apa aku? Ya sampean sik apa kula? Ya. Jadi ana adabe teng Nabi Musa. Terus badhe niku ya akhirnya Nabi Musa iku mau apa jenenge tiang-tiang niki nglemparno dhisik lagi Nabi Musa nglemparno tongkate. Nah, disebutke para ulama nggih mergo para penyihir niki gadah adab tata krama teng Nabi Musa dengan cara sadurunge apa duel niku wau niku takon sik jenengan riyen apa kula. Ya kan termasuk adab ya. Akhirnya Gusti Allah maringi hidayah teng para penyihir niku wau. Dan akhirnya masuk agamane Nabi Musa, masuk Islam. Nah, iku mergo napa wonten adabe teng Nabi Musa. Wis, intine balik ning kene ya. Ning kene iki disebutaken ya fa'alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Ya, Nabi Musa nglemparno tongkate terus ujug-ujug dadi ula. Dadi napa? Ula. Lah imame niki balik neng kisah mau ya. Imame salat maca surat Toha terus bariku tekan fa'alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Pas wae ngomong ngono iku mau ana ula ning ngarepan. Ya, dibolen balene meneh. Soale wis wedi ya mek ula. Ya fa'alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Balene fa'alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a. Sing mburi kan gregeten. Kok iku wae sing dibolen-baleni. Ya. Akhire apa wae lali tapi ya. Terus akhire lanjutno. Khudha wa la takhaf. Ya, qala khudha wa la takhaf. Sanu'iduha siratahal ula. Ya. Maka ambillah gak usah wedi. Jipuk gak usah wedi. Pokoke makmume gak ngerti nek ana ula temenan ning kono kuwi. Dikira lali. Ya, dikira napa? Lali. Nah kaya ngene iki dalam keadaan seperti ini, iki mau kan niate ngelingno. Nggih, niate maca Quran yo ngelingke napa bacaan imame. Kok ngene iki gak batal. Tapi kok misal yo ngerti ning kono iku ana ula. Ya. Ngerti ana ula terus bariku wong ngomong qala khudha wa la takhaf. Khudha wa la takhaf. Ki niate merintah imame
kon njipuk ula iku mau memahamkan imame tapi tanpa ada niat maca Al-Qur'an, maka apakah batal salate? Batal. Paham? Qala khudha wala takhaf. Ana ula temenan kon njipuk maksudnya. Wis balikne. Sawaun ta'allaqa bi maslahatis sholati aula. Sawaun padha uga ana ta'allaqa bergumantungan, berhubungan apa ucapan bi maslahatis sholati kelawan kemaslahatane salat aula utawa ora. Sing diucapno iku mbah ana kemaslahatan kanggo salat utawa ora, nggih. Maka kok ngeten iki nggih tetep napa mbatalaken salat. Contone kemaslahatan salat contone pripun? Contone imame rakaate tambahan ana kepunjulan rakaat. Terus bariku sampean ning mburi iki ngomong linggih. Lah iki ngene kan ngomong untuk kemaslahatan salat. Ngoten wae batal. Apa meneh kok ngomong sing ora ana kemaslahatane salat. Nah niku batal secara ijma nggih. Wal amalu lan iki perkara sing batalaken salat malih. Wal amalu lan perbuatan al katsiru kang akeh. Al mutawali kang berturut-turut. Salah si khotowaten contohnya kaya telung jangkah amdan secara jarak kana ono zalika apa mengkono amal al amalul kasir au sahwan utawa amdan iku jarak kana ono apa zalika mengkono al amal al kasir au sahwan utawa sahu. Oke, orang jarak. Amalu anapun utawi perbuatan alqalilu kang sithik fala tabtulu mongko ora batal as-shalatu apa salat bihi kelawan amal sing sithik. Dadi niki perkara sing batalaken malih inggih menika napa nglampahi perkara atau gerak nggih sing akeh. Sing akeh. Mbok iku jarak, mbok iku gak jarak. Nglakoni gerak sing akeh iku mau, maka iku saged napa mbatalaken salat. Contohnya napa? Contohnya sebutke ning mriki 3 jangkah. Manso, 3 jangkah 1 2 ya kanan tangan kaki kanan melangkah, terus baru kaki kiri melangkah, terus baru kaki kanan melangkah meneh. Ikan tiga gerakan ya, tiga jangkah kaya ngoten niku saged mbatalaken. Tapi nek iku mau berturut-turut atau mutawali ana tawali artine ora digangi mandek sejenak. Nah digangi mandek sejenak maka niki mboten napa mbatalaken. Jadi sing batalaken apa gerak 3 kali berturut-turut. Paham mboten? Nah, carane pripun? Iki kanggo sampean misalkan kok nggih salat ing masjid utawa ngarepe iki ana sing batal. Akhiran kosong, sampean sing mburi, maka bagaimana yo ngisi kekosongan iku? Carane piye? Sampeyan ning jero salat iki, carane yo sampeyan jangkah 1 terus jangkah meneh 2, mandek sik. Mandek. Nah, sampeyan langsung 3 berturut-turut batal salate. Nggih, paham? Carane pripun? Mandek sik 1 2 mandek. Terus bariku lagian 3 atau 3 ini berarti dihitung pertama di set awal meneh ya 1 2. Paham mboten? Nah, lah definisi berturut-turut iku pripun? Definisi berturut-turut asal gerakan kedua niki dihitung gerakan kedua secara kebiasaan ya artinya iki isih melu gerakan sing sadurunge ya, maka kok ngeten niki dihitung berturut-turut. Maksudnya ngeten maksudnya iku sampean nglakoni 1 terus 2 ya, 1 2 3 wong iki deloke oh berarti sampean 3 langkah iki ya, sampean 3 langkah dan iki mau dihitung sak artine apa
ya ora putus. Ora putus. Tapi nek sampean misal ya 1 2 terus mandek baru gerak meneh. Iki gerakan yang berikutnya kan gak dihitung lanjutan dari yang gerakan pertama mau. Gerakan pertama dan kedua. Ya, paham? Jadi sing balike iku engko ning uruf utawa ning kebiasaan. Ya, balike apa ning kebiasaan. Iki dihitung nggih 2 perbuatan apa 1 perbuatan iki. Ya. Paham mboten? Ya. Iku ngoten. Nek teng kitabe nggih. Ya. Nek teng kitabe al-mutawi al-aim al-mutatabi al-mutatabi'u urfan secara kebiasaan bihaitsu la yu'addul amalu tsani munqati'an anil awwali. Jadi perbuatan sing kedua niki tidak dihitung terputus dari perbuatan sing pertama. Iku berarti berturut-turut. Ya contohnya mau 3 jangkahku, 1 2 3. Ya niki dihitung apa nggih. Sing ketiga niki dihitung nggih perbuatan lanjutan dari yang pertama. Tapi nek 1 2 mandek terus bariku lanjutan meneh. Sampai 1 2 mandek terus yang berikutnya iki wong wis delok oh iki gerakan yang beda dengan yang tadi ini. Ya, paham mboten? Nah, kaya ngono kuwi iku gak dihitung mutawali, gak dihitung napa berturut-turut. Nggih, ngoten. Makna kudu ngerti sampean, nggih kudu ngerti apa jenenge hukum kaya ngeten iki supaya gerak-gerike sampean iki iso terukur, nggih. Ya kok terpaksa kaya ngono iku mau, maka ya wis 2 mandek sik. Ya aja langsung 3, 2 mandek sik. Terus bariku engko diitunge kawit awal meneh 1 2 mandek neh, 1 2 mandek neh. Aja langsung 1 2 3. Paham ya? Ya. Lah iku mau gerak 3 kali berturut-turut mbuh jarak mbuh gak jarak. Ya, tapi nek napa ngamale qalil sithik nggih, maka ya ora batal. Ya mung ping pisan tok, jangkah ping pisan tok. Jangkah ya gak mencolot. Nah mencolot iku meskipun ping pisan tok iku tetep batalaken. Wong salat kok mencolot piye? Ya mencolot brak. Ya iki batalaken. Ya. Meskipun ping pisan tok. Ya. Lah iku mau nggih ngono. Nak sithik gerakane kok sithik ora mbatalaken. Nek gerakane akeh iku mau mbatalaken kecuali nek gerak anggota sing ringan, anggota tubuh sing ringan. Jadi engko anggota tubuh niki wonten anggota tubuh sing berat, ana anggota tubuh sing ringan. Ya, sing berat contohnya tangan, kepala, kaki, badan. Iki berat iki. Ya, 3 kali berturut-turut mbatalaken. Paham? Mbatalaken salat. Tapi nek ringan nggih, contohnya apa driji. Contohnya kuping meripat terus ilat. Ikan ringan. Nggih. Lah kaya meneh apa iki? Sampeyan kedep ngene iki ikan ringan. Lah kaya ngene iki ora apa-apa meskipun 3 kali berturut-turut. Ping 1000 berturut-turut ora apa-apa. Soale napa anggota sing ringan. Paham? Nah, anggota sing ringan mboten mbatalaken salat meskipun lebih dari 3 kali berturut-turut. Ora apa-apa. Mulane mbiyen guru kula niku nggih ngelingaken nggih nasihati nek sampean kok misal ning jero salat gatel ya carane ku ngukure aja nggo tangan ngene iki kukune sampean terus tangane obah ngene kabeh ngene aja karena nek obah ngene kabeh iki ya iso 3 kali berturut-turut ngeten iki. Lah carane pripun nggih nah sing lagi mu 3 kali berturut-turut dan napa sing obah niki anggota sing gede, anggota sing berat. Nah, carane pripun? Carane adalah dengan telapak tangane sampean selehno ya. Terus nggon sing gatel sampean kukur nggawa driji, sing obah drijine tok.
Paham mboten? Sing obah drijine tok. Nah sing obah drijine tok meskipun sampean kawet awal sampai akhir kukur-kukur ngene iki ya nggo driji tok ya ora apa-apa. Paham mboten? Niku ngoten. Nah sing obah kok drijine tok nggih niku iku anggota sing anggota sing kecil atau anggota sing ringan nggih. Nah maka niku 3 kali berturut-turut ora masalah. Paham mboten? Nggih niku. Terus wal hadasu al asgharu wal akbaru. Wal hadasu lan hadas al asgharu kang cilik wal akbaru lan gedhe. Ya amdan au sahwan ya. Dadi mbuh jarak mbuh gak jarak ya kok hadas ning jero salat hadas mbuh cilik mbuh hadas gedhe maka niki saged batalaken salat. Contohnya apa ngentut ya salat ngentut ape ruku atau ape sujud brut. Nah, ya kaya ngene aja mbok terusno. Ya wis ngerti nek batal salate ya wis mandeg mbok terusno dosa sampean padha karo apa dolanan mbek salat nggih. Dadi ning tengah salat ning jero salat nglampahi lakoni hadas cilik hadas gedhe maka saged batal salate. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.